Cakep. Ingkang jawab salam mugi-mugi rezekine selalu akeh. Amin ya Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, la haula wala quwwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ingkang hormati para bapak kiai, bapak-bapak, ingkang hormati ibu-ibu, bapak sedaya, syukur alhamdulillahirabbil alamin. Kita aturaken ing ngarsanipun Allah, amargi saking rahmat lan pitulungipun kita dalu niki ditakdiraken saged rawuh nderek sesarengan maos Yasin Istighosah, maos sesarengan mugi-mugi niat langkah kita saking dalam niku wau diyogyapun niku dipun catet dening Allah sebagai amal ibadah. Amin. Salat ugi salam mugi tetep kalimakan dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Pripun kabare Pak? Bu, Mbak? Sehat sedaya? Sehat. Bahagia apa wonten sing ngantuk? Alhamdulillah kita saged rawuh mugi-mugi dipun ridhoi Allah. Amin. Alhamdulillah. Monggo kita saderengipun maos kita maos sholawat Jibril Ibu. Saged Jibril? Saged Ibu maos. Sallallahu alaihi Muhammad. Satu kali mawon. 1 2 3 bismillah. Sallallahu tiang ingkang dipun jamin ingkang dados penghuni surga aden. Napa Bu? Penghuni surga aden. Nah, surga niku wonten macam-macam. Wonten surga Darussalam, wonten surga Firdaus, nggih ta? Wonten surga aden. Nah, namine surga niku tempat ingkang dados cita-cita kita sedaya. Nggih Bu, Pak nggih. Sedaya tiyang kenging nggih niku masuk surga ingkang nikmat, ingkang bahagia selama-lamanya. Surga aden niku napa? Ngoten nggih Bu? Surga aden niku menurut keteranganipun Al-Qur'an nggih menika surga ingkang penuh kenikmatan. Nikmat. Nek nikmat niku mesti enak. Nggih Pak, Bu? Nek enak ro kalwane nikmat. Dan itu penuh kenikmatan. Kanggo sapa? Ngoten nggih, Bu? Kita pengen mboten, Pak, Bu? Pengen, sedaya pengen nggih. Sedaya pengen. Nah, muga kita termasuk niki nggih. Nah, menurut surat Ar-Ra'd. Surat Ar-Ra'd niku juz 13. Ngene. Dibuka niku ayat 22 kali 23. Nah, niki kula balik macane nggih niku Jannatul Adn. Yaqulunaha. Nah, terus sinten niku? Waladina sobaru tiko awajhi rabbihi. Nggih niku dumateng ingkang dipun jamin masuk surga aden setunggalé nomor setunggal nggih tiyang ingkang sabar dalam mencari ridhone Gusti Allah. Ini tiyang ingkang sabar telaten istiqomah dalam mencari ridhone Gusti Allah. Contohnya napa kita Bu, Pak? Nah, contohnya kados kita nglampahi salat. Nggih Bu, Pak toh? Nggih. Udan-udan nggih jamaah. Nggih to, Mbak? Nggih, sing
bapak sing istiqomah sedaya kita. Lah niku kok kita niku sabar, telaten mados ridhonipun Allah niku penghuni calon surga. Kados kita panjenengan niku wau. Nggih to niku saking griya nggih. Peteng-peteng nggih Mbak, peteng wadah. Ngatok-ngatok nggih. Lah kok kita niku suweneng mriki wau, seneng terus bahagia, ikhlas. Lah niku berarti mencari ridhone Gusti Allah. Sing diarani ridho niku napa Bu? Ngoten nggih. Sing diarani ridho niku disenengi nggih to, direlani. Niku namine ridho. Nah, sinten mawon ingkang purun sabar nggih to, telaten, istiqomah dalam ketaatan, ngerapai perintahipun Allah semata-mata namung harap napa ridhone Gusti Allah niku penghuni surga napa wau? Aden. Muga kita sedaya nggih Pak. Amin ya Allah. Pokoke kita niku ibadah kok niate niku hanya kepada Allah mboten cak pados pujiane tiyang. Nah, niku berarti diridhoi Gusti Allah. Lah sinten mawon ingkang bener-bener ikhlas. Lah cirine ridho niku kaitane karo ikhlas. Ati niku namung dumateng Allah. Ngoten lho cirine nggih Bu. Mungkin saged kita geraya kita introspeksi. Kita bener ibadah napa mawon niku bener-bener mengharap hanya dumateng Allah. Nah niku berarti penghuni surga napa wau Pak? Aden. Ngaten nggih. Ya. Nun sewu tiyang niku wonten to. Niku ora tau gawe apik pisan. Lah kok bae gawe apik pisan kok dibarengi karo ridhone Allah niku nggih termasuk tiyang ingkang masuk surga. Contoh nggih Pak, contoh wonten cerita niku dikisahaken niku wonten seorang wanita nun sewu, wanita pelacur, wanita penghibur niku ora tau gawe perbuatan apik. Lah kok niku pas mlampah-mlampah teng padang pasir. Desa padang pasir Mbak. Padang pasir niku suatu tempat ingkang boten wonten wit-witane, panas. Ngoten lho. Lah niku kok seorang wanita wau ngertos segawon ini jenengan apa Mbak? Anjing nggih. Nah, anjing niku kok kehausan, melet-melet kehausan, ngelak. Lah seorang wanita wau ada di hatine iba kasihan, pengen nulung. Lah sepatune wau dipun lepas. Terus niku wonten sumur. Nah niku nek damel sepatu wau damel itu. Diombene dumateng napa? Anjing wau nggih Bu. Lah pas berbuat ngoten niku atine ikhlas hanya mengharap ridhone Allah kasihan teng makhluk niku. Lah niku ternyata napa diridhoi Allah dijak ngapura dosane lan dijamin masuk surga. Nah wanita wau nek menurut kisah niku namine Baroya. Sinten Bu? Baroya. Makane wonten Astaghfirullah Rabbal Baroya Astaghfirullah minal khotoya. Menurut riwayat wanita ibu tadi ini kuat tadi nggih akhire benar-benar tobat dan benar menjadi wanita ingkang sae dan diridhoi Allah akhirnya masuk surga. Nek kita nggih Bu, kita tiyang ingkang sae nggih Bu Pak nggih to. Kita tiyang sae, perbuatan amal kita kok sae, terus kita kok bener niat kita dumateng Allah, insyaallah lebih daripada diridhoi kate wanita tadi nggih Bu. Insyaallah penghuni surga. Iku saged dilangi nggih Bu. Pak. Niku terus nomor kalih niku wa aqamus shalah. Penghuni surga Aden nomor kali menurut surat Ar-Ra'd ini ku tiyang ingkang purun direkne direkne salat itu berarti jaga wektu-wektune salat. Terus oh iya iki wayahe salat zuhur. Ngoten nggih Bu, ndang ceket-ceket kudu nglampahi salat. Salatnya niku dijaga, nah terus dilampahi. Niku artine mbak menjaga salat, menegakkan salat. Nek lampahi tok, masa urip-urip aku nanti salat yo pisan pas riyo. Lah niku namine lampahi to nggih.
bedane ngoten. Nek menegakkan niku njaga wektu-wektune tur nglampahi. Tapi nek hanya mengerjakan iso selama urip namung sepindah. Lah tiyang ingkang purun menegakkan salat niku penghuni surga. Terus kita harus kedah pemahaman. Sholat itu ternyata ya Allah manfaatnya bukan hanya untuk mencari ketenangan batin, bukan hanya untuk mencegah perbuatan keji mungkar. Ternyata tiang ingkang purun lampai sholat dijamin masuk surga apa Bu Bapak? Aden. Gitu. Penghuni surga aden ingkang penuh kenikmatan. Terus mangkene ditekoni tiyang niku nggih. Sewu maneh jeneng kita masyarakat nggih Bu. Yo sampeyan kok salatmu ati sregep ki ben apa to yo? Ben penghuni surga aden. Ngoten nggih Bu. Punya jasa digolekno dhewe jarene Bu Fatimah surat Ar-Ra'd juz 13 ayat 12 ngono lho jarene kae. Ngoten nggih Bu. Terus kita kata dasar jadi salat itu sangat besar manfaatnya. Nah, salah satu nggih dijamin masuk surga. Alhamdulillah. Terus nomor selanjutnya wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Tiang ingkang purun menafkahkan, menginfakkan sebagian rezekine wonten jalane Gusti Allah. Artine nggih bisa hartane, yotrone, barange, tenagane, pikirane, dongane. Lah niku diinfakkan, disedekahkan wonten jalane Gusti Allah niku juga termasuk penghuni. Kados jenengan nggih Bu, nyayu tak wae jemblem. Boten nek mengeluarkan hartane to nggih. Nah, ngumbasne bajune yo gone sing sekolah apa sing mondok. Lah niku nggih ngeluarne hartane to nggih. Nah, wonten tiyang nyumbang napa bangun musala kita urunan numbasne napa Mbak semen sak-sak. Pamane ngoten nggih. Lah niku kan menginfakkan to. Nah, ya ayo yo sesuk yasinan ning nggonku terus sak wontene diparingne. Lah niku rak nggih mengeluarkan. Lah niku namine tiyang ingkang ngeluarne hartane dan jamin apa Bu Pak? Masuk surga. Ngoten nggih. Dados sakjane nek kita mau bersedekah niku manfaate nggih kanggo awake dhewe. Wau nggih kados selengan to nggih. Sebagai penghuni surga. Nah, non sewu. Napa niku wonten cerita non sewu niki wonten seorang santri. Santri niku pun boten teng daleme kiyaine pun wangsul. Ngoten nggih Bu. Lah niku gadah tanaman niku kuwatan. Lah niku kok panen telo. Besok telo, Mbak. Panen telo-telone kuwake. Lah niku saking senenge nggawa saku parung dipikul digawa nggone kiyaine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Yai, kula rawuh, kula datang badhe sowan jenengan silaturahim. Kula alhamdulillah panen wonten telo, Mbak. Oh iya alhamdulillah kek ngono le. Ngoten. Ya kiko nek paye mulai monggo bakso kula tak istirahat nikmati kali ini nggih Pak. Terus iku enek wedhus ning buriku gawan. Apa Mbak? Wedhuse gawanan. Jadose karena ikhlas sedekah telo wangsul beton apa Mbak? Wedhus. Jadi iki saestu niki. Lah terus akhirnya wangsul saestu ning dalan ketekoni koncone. Kakang sampean mau nggawa telo sampean aturi sinten? Ya iku. Terus mulai nggawa kok bawa wedhus. Iya, aku mulai digone wedhus. Oh, sebabnya apa to, Kang? Iya, aku ikhlas. Tadi mikir Kang sing setunggal iki. Iki nggawa telo ae mulai nggawa apa Pak? Wedhus. Lah nek aku nggawa wedhus mulai nggawa sapi. Saestu wis, tapi dalam hati ini ngoten. Akhirnya orang Mbah Yai, assalamualaikum, waalaikumsalam. Mbah Yai niku kula sedekah ikhlas, masuk ikhlas iki. Apa iku? Wedhus Mbah Yai niku kula ikhlas. Oh, ikhlas. Iya kek nopo ae. Iki aku wis kesel, aku tak istirahat. Terus kok nek mulai iku enek tero gawanen.
Nembe. Nggih toh. Akhire Mbak Yai ini ikhlas wae telo pikanto. Wedhus. Niku gambaran nggih, Bu. Jadi sing namanya ikhlas niku nggone wonten mana? Teng ati nggih. Aku ikhlas. Lah niku sedekah nggih. As-sedekah tu lidaful bala. Sedekah niku manfaate infak niku nggih salah setunggal saged nolak napa Pak, Bu? Balak. Balak niku bahaya nggih. Sapa penyakit, napa kecelakaan, napa niku sesuatu sing mboten nyenengne kehilangan barang. Nek kita niku kurang sedekah, niku penghalangi. Nah, insyaallah niku saged nolak aku ora duwe barang Ibu. Piye sedekah nggowo? Pripun solusine, Mbak? Senyum niku lho, Bu. Senyumnya jenengan ngarani napa, Mbak? Guyu. Aja ketutut ae. Guyu ramah teng tiyang tanggane napa sedereke. Niku nggih namine tambah senyum. Nah, niku. Nyikrene patu napa ring ning dalan gak nyandung tiyang. Lah niku namine nggih sedekah. Lah tiyang ingkang purun sedekah menginfakkan hartane, bendane, tenagane, perasaane bahkan niku. Niku namine niku penghuni surga napa wau? Aden. Pripun Bu, you understand Bu? Yes. Mriki lho nggih, siji tiyang ingkang sabar mencari ridhone Allah, nomor kalih tiyang ingkang purun negane Salat. nomor telu ingkang napa? Sedekah. Lah terakhir, lah niki. Niki kok wa yaquna sayyiati bil hasanati. Tiyang ingkang bales keburukan dibales dengan kebaikan. Perbaleni. Wa yaquna sayyiati bil hasanati. Tiyang ingkang bales keburukan tiyang dibales dengan kebaikan. Saupama kita niku kok dieleki tiyang, nggih Bu. Nek tiyang apik kita apiki niku kebiasaan mboten, Pak? Bu. Biasa. Lah niki wong kok dieleki wong, dijahati wong, difitnah wong, kok bales dengan perbuatan apik, omongane sae. Tambah wong iki wae napa, Pak? Elo. Lah niku penghuni surga Aden. Sewu angel apa gampang? Gampang. Lagi jadose tirakat ingkang agam pira sik Kyai kula niku nggih nika wong sing duwe ati Apian. Pak ternyata apian ki piye? Ning ati ki ora duwe rasa dendam, ora duwe rasa mangkel biasa. Halah urip ning donya wis segelu kae supaya sak ngoten nggih Bu. Pane dilok ning wong dilok ning ati longe ra wae. Sak ngoten nggih Bu. Ati niku legowo. Tambah wong sing ngelokne wae malah duwe lempeng. Ngoten diwehi pecel nggih, Mbak. Lah niku berarti napa? Balas keburukan dibalas dengan kebaikan. Nek kita pane dijahati tiyang, gepi kita jahati. Berarti nek padha eleke to nggih? Iya nek padha eleke. Lah dadase menurut surat Ar-Ra'd niku tiyang ingkang saged membalas keburukan dibalas dengan kebaikan niku penghuni surga Aden. dados nun sewu Bu, Pak. Sapa panjenengan kita pun maringi tiyang wis tak wehi gabah ora matur suwun gak jawab pun wonten nggih Bu. Sak kuwatir niku mengke sing bales Gusti Allah. Dibales napa wau? Surga. Sedekah. Kata nggih. Dan niku pemahaman bagi kita dadose supados ati kita lapang, hidup bermasyarakat, campur tiyang kan macam-macam nggih karaktere, tipologine macam-macam. Saupama kita dijahati tiyang, dilokne tiyang, apalagi sampai difitnah. Mboten usah dibales nggih, Pak. Nggih. Dongane nek iso-iso dibales dengan kebaikan. Contohnya ini kan Rasulullah kita ini, dia dilempari batu, dilempari kotoran nah kalian tiang kafir Quraisy, tapi kalian Nabi malah didongane. Lah tiang ingkang limpari, tiang ingkang mudai wau, pas wongi sakit, dadaan sing nyambangi, sing ngendangi pertama kali Kanjeng Nabi. Terus tiang kafir Quraisy niku akhirnya sadar, ya Allah Kanjeng Nabi Muhammad kapan lewat badhe teng masjid tak
idoni tangsih pari kotoran kok ora bales tambah sing sakit niku wau nggih setiyang ingkang dipun lepani wau tambah tibake sing disambangi dening Kanjeng Nabi. Akhirnya artinya sadar langsung masuk Islam. Dados sing akhlak sing sae niku contoh tuladane nggih Kanjeng Nabi. Nek garwane Siti Aisyah nek di rokne tiyang niku tambah diparingi Bu, diparingi jajan. Pamane dirasani tiyang sing ngelokne niku tambah diparingi jajan. Kita wonten apa mboten Bu? Cobi nek ngoten nggih sing napa ngelek iki ku rak insyaallah sadar. Dan kita termasuk penghuni napa Pak? Surga Aden. Alhamdulillah. Terus kesimpulannya tiang ingkang dijamin masuk surga Aden, penghuni surga Aden ingkang penuh kenikmatan menika alladzina sabaru tika awaji rabbihim wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum wa yatraquna sayyiati bil hasanah. Menika tiang ingkang sabar dalam mencari ridhone Gusti Allah. Disabar-sabane dikuat-kuatne. Terus nomor kali menika tiang ingkang purun negane salat, terutama salat wajib nggih Bu, Pak. Nah, syukur-syukur salat sunat, tahajud, salat duha, dan iku lho luwih sae. Ciri khas tiang saleh nun sewu niku gadah amalan salat tahajud. Dalam kitab Bidayatul Hidayah kula maos niku ciri tiang ingkang saleh salehah niku gadah amalan purun salat tahajud. Terus mangke medal kenjawi menghadap ke langit, madhep kulon maos Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar satu kali. Lah niku ganjarane padha karo ibadahe para malaikat. Selanjutnya kita ndonga. Robbi habli minas sholihin apa ya Allah paring rezeki sing kathah macam-macam jajan nggih Bu Pak. Carane ngoten. Nah insyaallah niku cospleng dikabulke dening Gusti Allah. Terus nomor 3 tiyang ingkang purun sedekah menginfakkan sebagian hartanya itu di jalane Gusti Allah. Nomor terakhir tiyang ingkang purun membalas kebaikan menawi di elek tiyang dijahati tiyang mboten balas elek tetapi dibalas dengan kebaikan. Lah niku sedaya calon penghuni surga Aden. Alhamdulillah. Saged eling-eling ya, Mbak. Semangat dalam hidup niku. Terus nek tiyang niku gadah pedoman, ngerti ilmu agama, hidup niku akan happy. Keso happy, Mbak? Ya. Bahagia. Happy cerita happy. Happy itu bahagia, Mbak. Mboten mengeluh. Hidup niku mboten sangeluh, nggih, Bu. Nah, sedaya itu ditakdir dening Gusti Allah. Pas seperti hidup nek kula niku napa? Kita sedaya disyukuri. Napa, Bu? Disyukuri. Awak dhewe sing kaya anggota badan sembengkang. Gusti paringi rezeki. Disyukuri terus dijalani. Napa profesine kita apapun dijalani. Gitu. Ditelateni. Engko ra berhasil Dewi. Alhamdulillah. Mboten mau nggih, Mbak? Nggih. Mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat. Amin. Wong kita hajat-hajat kita dikabulke sedaya dening Allah. Amin. Monggo kita doa. Monggo kita tata manah lan kita. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin ya Allah. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Dosa mulai kami akil balik ya Allah hingga sekarang ya Allah, dan dosa yang akan datang ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah ya Rabb, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir, ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat. Ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah.
Syafi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit ya Allah. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami semua ya Allah, sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wasabit imanana ya Allah, tetapkan iman kami ya Allah. Wawasik arzaqana ya Allah, mudahkan, luaskan, melapangkan rezeki kami ya Allah. Ilal khairi qaribna, terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa anisari amibna, terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Waktu kawaizana fitini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua ya Allah takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Fatah, iftah qulubana ala ta'amul Quran wa jadduka rahmat. Bukalah hati dan pikiran kami semua ya Allah untuk bisa mempelajari ilmu agama, ilmu Al-Quran sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ya Rabb, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang bahagia, tenang, tentram dalam lindungan-Mu ya Allah. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah ya Rabb, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat, beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah husnul khatimah. Ya Allah jadikanlah di penghujung usia kami semua dalam badan iman, Islam, husnul khatimah, mudah lancar menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini punya orang tua ya Allah. Karena itu ya Allah, ampunilah dan sayangi kedua orang tua kami dan mentua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa dan leluhur kami yang telah meninggal dunia. Berilah penerang dalam alam kuburnya. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga-Mu ya Allah. Rahmatnya ya Allah, sayangilah kami ya Allah. Hasbi min suali ilmu bi hajati, hasbi min suali ilmu bi hajati, hasbi min suali ilmu bi hajati. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini bersibuk mengharap Ridho-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami, dan ridhoilah kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Makasih bapak-bapak, ibu-ibu ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi wonten timbalan manfaatipun lan diiringi ridhonipun Allah. Wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang saged kakakipun matur suwun, mugi-mugi saged pinanggih malih, ingkang saged ngaos malih. Aku kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.